Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wa ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wangsur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza aratta, tatkala ni ngarepaken sapa sira, ngarepaken antakrifa ing yen to ngerti sapa sira, ngerti kodroka ing pangkat ira, ing kedudukan ira, indahu ono ing resane Allah. Hal anta ono to utawi siro iku minal makabulin, setengah saking wong kang den trimo amali, asuadai kang bejo-bejo kabeh. Au minal mardudin, utawa setengah saking wong kang ditolak kabeh, al askiyai kang ciloko kabeh. Pangdur mongko angen-angen no sapa sira, angen-angen no fi madha ing dalem apa, yuqimuka manggonaken sapa Allah ka ing sira. Bayane min taatin saking ngabukti, audidaha audidiha utawa lelawane taat. Paman mongko utawi sapa bae wong iku kana ana sapa man iku minasu minas saadati, tetep saking bejo walaupun bulilan katrimo amali, isak malahu mongkong lako agen ingman sopo maulahu bendaran iman, fima ing dalam barang yurdihi kang ridani sopo Allah ingma anhu saking man. Bayani min anwa itu ati saking biro-biro wernane ngabukti. Wamanan utawi sopo wongi iku kana ono sopo man iku min ahli syakawati, setengah saking ahli ciloko, isak malahu mongko ngelako agen sopo Allah ingman Allah to maula sami mawon, fima ing dalam barang yuskhituhu kang bendoni sopo Allah sopo maula hu ingman, i ingma alaihi ngatasiman. Bayani min anwa ilmu kholafati saking biro prowernani perkoro kang nulayani. Bahasa utawi iki hikmah
langkung jelas. Wa hadza utawi iki iki faman kana minas sa'adati wal qabuli istakmalahu maulahu ila akhirih. Iku yunasi bumantes yopo hadha al'amma ta'ing wong umum. Wa amal khosatu anapun utawi wong khusus, iku fayuqalu muqaddin dawuhaken fi ing dalam khosoh. Apa in aratta lamun ngarepaken sapa sira antarifa ing yen to weruh sapa sira qadra ka ing kedudukanira ing pangkatira ay manzilataka tegese kedudukan ira indahu ing dalem ngersane Allah. Hal anta ana ta utawi sira iku minal muqarrabin setengah saking wong kang diparekaken kabeh isi wong sing parek maring Allah. Allah utawa ora fandur mongko angen-angen no sapa sira fimadha ing dalem apa yuki muka manggunakan sapa Allah ing sira ayuriduhu degese nekaaken sapa Allah ing ma ala qalbika ing ngatasé atiira bayani min idroki jalalatihi saking nemu kemegahane Allah, nemu kemegahane Allah wa dhamatihi lan keagungane Allah. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, man utawi sapa wong iku aroda ngarepaken sapa man aya alama ingin to ngerti sapa man mangzilatau ing kedudukane man indallah ing dalam ngersane Allah bal ya lama ko becik ngerti sapa man mangzilatallah ing kedudukane Allah mingkol bihi saking atine man mata rozako katto'ah. Para bapak dan para ibu ingkang minulya, niki hikmahipun pendek. Hikmah niki merupakan satu petunjuk kangge kula lan panjenengan panggunganku ning sandinge Allah iku ya apa kedudukanku ning sisi Allah iku kaya apa. Menawi kita pengen sumerep kedudukan kita binjing tengarsane Allah, niku kita supados angen-angen, angen-angen kita teng dunyo niku dipanggunakan teng pundi kaligusi Allah. Teng dunyo niki dipanggunakan teng pundi kaligusi Allah. Menawi kita nyumerepi panggunan ingkang kita panggeni teng dunya niki, kita niku saged mengertosi kedudukan kita teng ngersane Allah. Niki kula waca alon-alon, nutrangno alon-alon. Mengge sing njaluk jemah aja sampai keliru lan njaluk jemah.
Kulo panjengan sami tegese tiang-tiang ingkang muslim, ingkang mukmin. Niki enten tiang sing tergolong amah, enten sing tergolong khosoh. Kita niku enten sing tergolong amah, enten sing tergolong khosoh. Para bapak, para ibu, tiang sing tergolong amah niki kula pengen sami ingkang tindakane amale niki dipuntingali saking amal haram utawa halal, dipuntingali saking taat napa maksiat. Niki pandanane teng riki, sing kita lakoni niki napa halal napa haram, tindakan sing kita lakoni niki napa ngabukti napa maksiat. Menawi tiyang niku ukurane ukuran teng riki, niki tergolong wong sing amah. Lah tiyang-tiyang sing amah niki saged ngertosi aku kumbisu iku apa, aku ciloko apa mbisu iku aku bejo. Dikapane tiyang niku beramal, beramal kok pandangane mbisu iku ning akhirat aku mlebu neraka apa aku mlebu swarga, apa aku mbisu iku ciloko apa aku mbisu iku bejo. Niki wong amah. Kula contohno dhisik khosoh mengke. Kula sampean kabeh iku ngerteni aku bisa iku bejo apa bisa aku ciloko. Niku saged diketahui kedudukan kita teng dunya niki. Kapane ning donya niki sing kita lakoni kok apa-apa sing dadekno Gusti Allah rindo. Niku nuduna kula jenengan sedaya niki bincing min ahli saadah. Min ahli saadah, ahli bejo. Nggih, kapane donyaku sing dilakoni kok apa-apa sing dadekno ridane Allah. Lah apa-apa sing dadekno ridane Allah ku ya apa-apa sing diperintah Gusti Allah dilakoni, apa-apa sing dilarang Gusti Allah ditinggal. Kapan ing donya niki kula sampean kabeh kok niki sing dilakoni? Nggih. Niki nuduna besok ku bakal bejo. Wektune ana ngaji, budal ngaji. Iki jeneng nglakoni apa-apa sing dirindani Allah. Wayahe jamaah, ya budal jamaah. Iki jeneng nglakoni apa-apa sing dirindani Allah. Petuk wong tuwa. Kok biru waliden? Dawe Kanjeng Nabi, sapa-sapa wonge kok diparingi rezeki bondo kali Gusti Allah, gelem biru waliden wong tuane nganggo bandane. Besok bakale tak candak tangane tak tuntun ning swarga. Nggih. Iki jenenge petuk wong tuwa, nggih, duwe duit gelem hadiah duit ning wong tuane.
iki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Pedhok wong tuane banjur salaman, astane dicucup, matur mbek wong tuane sing sopan. Niki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Ngelakoni nandangi apa wae sing dibutuhno wong tuwa. Sing penting gak maksiat. Wong tuwa di kepinginan apa, kepinginan apa, sampean turuti. Nggih, ku jenenge bir waliden. Niki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Gusti Allah. Nek ana tangga misale duwe gawe undang-undang, banjur boten enten undur, enten kesempatan, ya budal diundang karo tangga, diundang karo kanca. Nggih. Kodawe Kanjeng Nabi termasuk hae muslim atas wong muslim iku nek diundang ngijabahi. Ku jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Banjur kapane duwe tangga, tanggane tangga miskin, tanggane tangga yatim. Banjur gelem sayang ning ngene wong miskin. Gelem weweh apa-apa ning ngene tanggane sing miskin. Gelem nyantuni apa-apa ning ngene anak yatim. Iki jenenge ngelakoni apa-apa sing diridani Allah. Banjur nek ana tangga, nek ana kanca misale kematian. Nggih. Banjur kula sampean kabeh mboten enten undur, enten kesempatan. Banjur takziah, melu nyalati, melu ngiringno. Niku jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Pun pirang-pirang sing jenenge sedekah, sing jenenge macam-macam. Nggih. Dawe Kanjeng Nabi, sapa-sapa sing duwe bondo sedako nganggo bandane. Sapa-sapa sing duweni ilmu sedako ambek ilmune. Sapa-sapa sing duweni kekuatan sedako ambek kekuatane. Kaya Nabi dawuh, mangkana lahu malun falyato sedak bimali. Wa man kana lahu ilmun fayatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu quwwatun fayatasaddaq bi quwwati. Niki jenenge nglakoni apa-apa sing diridani Allah. Kapane kula sampean kabeh menduduki ini semua, niki kula sampean kabeh nggih ngerteni. Waruh nek besok bakale didadekno wong ahli bejo, alus saada. Swali wayahe ana wong ngaji ora budal ngaji, malah ndelok orkes. Ana wayahe jamaah ora jamaah, ngedep televisi. Ana wayahe ana wong mati ora takziah, ora apa, padha gak ana undur, ya ora nekani. Lah apa timbang rono luwung ning ngalepe televisi. Pun bangsane niku ngombe teh kok waleh. Ngombe kopi kok bosen. Wis tak ngombe putihan wae, mereke topi miring. Mosok bendina sing dolak alik kok surat kabar. Bendina sing dolak alik kok kitab. Saking mbok genting ngolak ngalik lentrik. Lentrik sing dolak alik. Bendina kok nyekeli pulpen mbek buku. Tak nyekeli gitar. Loh, niki jenenge kula sampean kabeh ngerti kedudukan kula sampean kabeh ning donya. Neng dunyo kok ngene. Nek ngono jelas besok iku dadi wong ahli cilaka. Na'udzubillah min dzalik. Nggih.
Bedok wong tuwa ngelarakno atine wong tuwa. Jaluk apa-apa wong tuwa gak dituruti bentak-bentak. Apa-apa jaluk wong tuwa gak dituruti dik semayani gak kanten. Malah-malah ana sing wong tuane ditempeling. Enten wong tuane ditapuk. Iki jenenge lakon-lakon sing dadekno bendune Gusti Allah. Lakon-lakon sing dadekno bendune Gusti Allah. Kapan iku sampean kabeh ning donya kok nglakoni apa-apa sing dadekno bendune Gusti Allah? Oh nek ngono jelas iki besok calone wong ahli cilo-cilo. Niki sak temene menenten gambaran-gambaran. Nggih. Cara lalu lintas niku menenten rambu-rambu. Nono gambar-gambar sedan. Kok gambariku munggah ngeten? Oh nek ngono di depan ini ada tanjakan. Nek nengune pinggir jalan ana gambar sedan, kok sirai ndasiku ning isor ngene, mlorot. Oh nek ngono di depan ini ada tempat yang menurun. Oh niki jenenge rambu-rambu. Kapan ngarep niki kok enten ngeten pelang ngeten. Wah niku di depan itu ada perempatan jalan. Ini gambar ngeten niku berarti pertigaan jalan. Ini semantun niki kula njenengan sami. Saiki sing dilakoni kok ngene-ngene. Kabeh sing dilakoni kok sing dadekno bendune Gusti Allah. Ringkese dos pundi sing dadekno bendune Allah? Endi perintah Gusti Allah ditinggal, endi larangan Gusti Allah malah dilakoni. Niku jenenge hal-hal sing dadekno bendune Gusti Allah. Oh iku nek ngono pertanda besok bakale ahli ciloko. Niku wong amah, niki wong amah. Wong amah niku lakone kok nglakoni perintah ninggal larangan. Niki lakon-lakon sing jenenge taat nggih. Niki sing besok dadekno bejo. Lanek lakoni-lakoni iku ninggal perintah, ngelakoni larangan, iku jenenge mukhalafat. Dalam istilah lain iku maksiat. Oh iku tanda-tanda besok bakal ciloko. Iki para bapak lan para ibu. Kapane lakon-lakoni iku terus sampai mati. Tapi sing bahaya niku lakon taat sing buri dipungkasi maksiat. Niku sing didawakan Kanjeng Nabi pirang-pirang wong amale ahli swarga. Bareng kurang sakilan banjur lakoni amale wong ahli neraka. Niku wong sing matine suul khotimah. Walaupun kawitane ku amale sae. Nah ini penting banget kula njenengan sami tansah nyuwun nggih. Allahumma atini husnal khotimah. Husnal khotimah ya Allah Gusti, kula nyuwun pecah ingkang pungkasane sae. Gen tentiane ku amale elek mukhalafat maksiat bareng kira-kira kurang sakilan lah kok ngelakoni amale wong ahli swarga. Amale apik nggih taat maring Gusti Allah. Dan iki jenenge wong mati husnul khotimah. Ning sing kula contohno mburi loro niku jarang-jarang. Arang-arang. Ya masa pirang-pirang tapi arang-arang. Pirang-pirang ku degese akeh. Dibanding ambek liyane termasuk jarang. Sing paling kadah niku kados sing terangaken niku wau,
wong sing mamale apik matine mati apik. Iku sing kata lakoni Allah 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 banjur matine mati Allah. Iku sing kata dari amale apik banjur mati Allah. Niku yono tapi jarang. Amale Allah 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 banjur mati ini mati api. Iku yono tapi jarang. Mulane usahane kula sampean kabeh niku supaya ikhtiar kados dawuhe Kanjeng Nabi nggih. Ikmalu fakullun muyassarun lima hudikola. Nalika niku Kanjeng Nabi dawuh diantara sing didawuhi niku enten Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi nerangaken kados sing kang kula aturaken niku wau. Terus Sayyidina Ali terus matur, ya Rasulullah, napa kita niki mboten usah ngenteni takdir mawon. Mengki kita nglakoni api-api-api pungkasane elek. Utawa kita niku elek-elek-elek pungkasane api. Napa mboten ngenteni takdir mawon? Kanjeng Nabi dawuh ikmalu fakulun muyassarun lima hulikola. Beramallah, beramallah, karena setiap orang itu akan dipermudah untuk apa ia diciptakan. Nek wong niku diciptakan li jannati, diciptakan untuk surganya Allah, dilalah ambek Gusti Allah diparingi gampang amal-amal ibadah sing dadekno ridane Allah. Nek pancen wong niku diciptakan untuk neraka, dilalah diparingi gampang nglakoni maksiat sing dadekno bendune Gusti Allah. Niku jenenge fakulun muyassarun lima hulikola. Wis saiki ikhtiar amalah beramalah. Aja ngenteni takdir krana kita gak ngerti takdir. Bro Bapak niki wau sing amah nih, sing amah. Saniki sing khosoh, wong sing khosoh, aku iki apa tergolong wong muka rebun, apa aku iki tergolong wong abaron. Ingin iku mbon kula terangaken, aku iki apa tergolong wong muka rebun. Muka rebun ku sing diparekno tengene Gusti Allah. Apa aku iki tergolong ninggune abron? Tiang ingkang tasih gulungane abror niki tasih parek-parek kali wong amah niku wau. Mengbedane wong abror niku menawi ibadah niku mumpeng. Ibadah niku mumpeng. Wenteng ibadah sing sae-sae niku wenteng. Ibadah ini ku ikhlas karena Allah. Ibadah ini ki tasih bertujuan keselamatan saking neraka, bertujuan masuk surga. Ibadah ini ku kuwatah ibadah-ibadah lahir sing ketok. Ibadah lahir koyok ngaji ini mempeng, ngelajamai mempeng, ngaji Qur'an ini mempeng. Ibadah sing lahir-lahir niki, niki abror. Dan yang sing mukorobun, wong sing mukorobun itu termasuk mukibin wal arifin. Mukibin wong sing demen yang menegusya Allah. Arifin wong sing alim makrifat yang menegusya Allah. Niku kebanyakan ibadah niku mboten ketok lahir, ning ibadah teng ati. Ngawulane ati ning ngene Gusti Allah isilahi ubudiyah. Ubudiyah ngawulane ati ning ngene Gusti Allah. Dan iki jeneng keterangan kula baleni malih, nggih. Hikam niku nggih ngoten, wingi wis nangno abrur.
Nang no mukorobin, sanikin nerangaken malih mukorobin. Aula, aula niku abror. Para bapak, para ibu, menawi kula pengen sedoyo di dalam, nggih, berzikir la ilaha illallah. Ning jerone ati lama buta ilallah. La ilaha lama buta illallah. Ora ana kang disembah kejaba mung Allah. Ora ana kang dikemawulani kejaba mung Allah. Nggih. Terus meningkat la maksuda ilallah, ora ana kang disejo kejaba mung Allah. Niki para bapak, niki zikire wong abror. Nggih. Zikire wong abror. La ma'budu ora ana kang disembah kejaba mung Allah. Niki nek jerone ati sik la ma'budu niki isine kalimat thayyibah niku nembe meniadakan, nggih, meniadakan sesuatu yang disembah yang bukan Allah. La ma'budu ora ana kang disembah kejaba mung Allah. Srengenge bukan. Nggih. Bulan bukan. Patung bukan. Api bukan. Nggih. Niki bukan, bukan ma'bud, bukan sesembahan. Dadi ana bangsa sing nyembah matahari. Ya. Iku sesungguhnya tidak menyembah Tuhan, karena itu bukan Tuhan, tapi dipertuhan. Nono wong sing nyembah patung keliru, ya. Mergo patungku dudu makbud, dudu sesembahan yang bener, bukan. Api juga bukan. Dadilah makbuda ilallah itu hanya meniadakan, ya, makhluk-makhluk yang dipertuhan. Ditiadakan itu bukan, itu bukan. Itu di dalam ibadahnya tiang niki kadang-kadang kekarepane tujuannya oleh ibadah, ya, niku tasih dering bertujuan Allah, ya. Dering bertujuan Allah. Yo ibadah munine lillahi ta'ala. Niate jurune ati yo lillahi ta'ala, tapi dorongan jiwanya dia melakukan amal itu masih belum sampai kepada Allah. Lha apa? Dorongane jiwa isih kepengin selamat saking neraka. Durung liwajilah durung. Nggih. Lajeng enten malih dorongan jiwanya itu, nggih, niku pengen widodari, pengen swarga. Yuk keniatan atine yo lillahi ta'ala, lillahi ta'ala. Wong jenenge niat niku gunemani ati. Gunemani ati ku niate yo lillahi ta'ala. Niat ingsun salat zuhur patang rakaat lillahi ta'ala. Nggih, muni niati. Tapi dia kok mau beribadah, ya. Dia kok mau sembahyang. Kenapa kok sampai giat sembahyang? Ternyata di dalam jiwanya itu bertujuan supaya selamat neraka. Jurune atiku durungannya jiwanya supaya bisa mlebu swarga. Liriku jenenge tasih derenge ten kholison mukhlison. Jawab ikhlas, tapi ikhlas itu durung sampurno. Kanten apa? Si enten kepentingan pribadi besok tengah akhirat. Niku ikhlas itu durung sampurno. Mulai batas sing koyok ngaten niki nggih mun diterima kali Gusti Allah, tapi derajate wong niki derajate wong abror. Karena tujuane sik niku wae. Lah mengene iku ditingkataken nggih.
sing niki gulungane abro, sing pundi niki sing abidin. Abro niku ora abidin, abro niku ora zahidin. Niki sing abro. Nggih. Abidin wong sali ibadah niku tujuane niku wau niku sik diarani abror. Dene wong ibadah-ibadah kok tujuane kepentingan donya, nggih. Niku dereng dumugi abidin. Niki tasik termasuk halikin wong sing bakal rusak. Wong sing kita ibadah tapi tujuannya kepentingan dunia, niki tergolong halikin wong sing bakal rusak, utawa disebut ghafilin wong sing lali Gusti Allah. Ghafilin halikin. Lha mungkin itu terus meningkat, meningkat teng jradal mukhlisin. Nggih. Mulane terus dilatih nalika zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jerone ati lama kasuda illallah, lama kasuda illallah, lama kasuda illallah. Ora ana sing disejo kejaba mung Allah. Ya bener sing disembah mung Gusti Allah, tapi ana sing sejane isik slamet neraka. Sing disembah Gusti Allah sejane pengen mlebu swarga. Niki ditingkataken supaya dadi wong sing ikhlas, banjur isine zikir la ilaha la maqsuda illallah. Kanok sing disejo kejaba mung Allah. Ora sejo kepentingan donya, enggak. Ora sejo kepentingan slamet neraka, enggak. Apa ora sejo kepentingan mlebu swarga, enggak. Nggih. Mung kepentingane mung krana Gusti Allah. Nek wis saged niki munggah derajate wong mukhlisin. Mukhlisin wong sing ikhlas. Mengkini kita mun gih dadi wong sing mukhlisin ikhlas, ikhlas, ikhlas. Naik lagi del gih. Nah jenenge wong sing wis ikhlas, ikhlas niku diuji mek Gusti Allah dipethokno widodari. Kaya dene Syekh Makinuddin nggih dipethokno widodari. Kaya dene Joko Tarub mipetuk nawito dari Cemakinuddin Joko Tarub nggih petuk nawito dari mbuh aku seneng delok filme Joko Tarub kok widodari kok pacaran iki piye widodari kok pacaran ya iku mun jenenge film diodo-odo dhewe niku nggih satemene nggih panjen temen Pak. Insyaallah binjing Sakban kula duduhno nggih makome Joko Tarub niku nggih makome Joko Tarub niku tempur Wodadi niku mboten Joko Tarub Ki Ageng Tarub. Ki Ageng manggone ning desa Tarub diarani Ki Ageng Tarub nggih niku jenenge Sayyid Ibrahim. Sayyid Ibrahim niki bin Maulana Malik Ibrahim bin Zainul Barokat bin Jamaluddin Husain Kubro nggih niku minduriati Rasul. Nah niki Joko Tarub niki tengene filme Joko Tarub niki Joko Tarub ya nggih mboten pas ngeten nika mboten niku jenenge film ta nek gak diodot-odot gak seneng nggih diodot-odot. Para bapak kapan wong diweruh-weruhno nggih jenenge wis muka safa dibuka atine nggih sudah sering mendengar suara-suara gaib sing darane hatif diweruhno hal-hal yang indah-indah alam gaib nggih sing darane alam jabarut niku termasuk alam barzah. Nggih. Alam barzah jerone kubur niku termasuk alam jabarut.
Ini ku alam di mana orang yang berada di dalamnya itu bisa melihat alam dunia dan bisa melihat alam akhirat. Bisa melihat alam-alam gaib, bisa melihat alam-alam syahadah. Niku jenenge wong sedang berada di alam jabar. Terus munggah malih mengke teng alam malakut. Alam malakut tambah indah-indah. Alam malakut iki termasuk malaikat teng riko teng alam malakut. Termasuk bidadari-bidadari niki teng alam malakut. Indah-indah. Termasuk nopo, termasuk mengke kenikmatan-kenikmatan yang akan diberikan niki teng alam malakut. Alam malakut, termasuk alam malakut niku arwah kulo panjenengan, roh kulo pengen niku manggon teng alam malakut, alam teng alam malakut manggon nih. Jadi jasad manusia niku enten alam gaib, enten alam musyahadai. Alam gaib niku sing boten kenek dibuktikan panca indera. Roh kula sampean kabeh gak kenek dirungokno kuping nggih boten saged. Didula mripat nggih boten saged digrayahi yo gak krasa. Roh kula sampean niku. Iki manggone ning alam malakut, alam gaib. Nggih. Rasa-rasa enten tapi ra kenek dideluk, ra kenek diambu, ra kenek dirungokno. Nggih. Pur bapak suatu saat ati kula sampean kaping seneng. Suatu saat rasane teng ati niku gelo. Suatu saat rasane atiku panas. Sakit dirungokno kuping. Mun sakit diambu kali irung. Mboten sakit. Wah, ambune rek sengak apa atimu godop. Mboten sakit iki, mboten sakit. Ini kabeh niku teng alam malakut, teng alam malakut, teng alam gaib. Lu diwuruhno ngoten niku indah-indah. Indah-indah. Diwuruhno macam-macam malaikat. Diwuruhno macam-macam bidadari. Diwuruhno macam-macam alam, nggih. Nggih napa taman-taman yang indah di alam malakut. Lu nek wong kapane badhe munggah tengene derajat muhibbin, nggih. Derajat muhibbin, derajat demen maring Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amina fi tariqatihim wa mu'afati min al-fitani. Rabbi fa'na barakatihim wa dinal husna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim min al-fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allamtanihi fardut ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni
astaudiauka ma alam tanihi partut wilaya inda hajati ilaihi wala tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.